Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo putra-putri kelas telu sing pinter-pinter, bagus-bagus lan ayu-ayu. Saiki adewe kepethuk maneh kanggo sinau basa Jawa. Ing minggu kepungkur, awake dhewe kabeh sinau pitutur luhur lan isi critane wayang. Yaiku ing crita Bale Si Golo-golo. Nah, saiki awake dhewe kabeh sinau nyritakake isine crita wayang. Mula saiki ayo padha dibuka buku LKS halaman 8. Ing halaman 8 ana crita wayang sing judule Mula Bukane Perang Bharatayuda. Wis padha kepethuk kabeh? Saiki ayo diwaca bareng-bareng. Mula Bukane Perang Bharatayuda. Begawan Abiyasa iku putra saka Begawan Palasara lan Dewi Setyawati. Sadurunge mandita, Begawan Abiyasa kuwi Ratu Ngastina. Begawan Abiyasa duwe anak telu, yaiku Raden Destrarastra, Raden Pandudewanata lan Raden Yamawidura. Raden Destrarastra mripate wuta. Raden Pandu gulune tengeng. Raden Widura sikile gejik. Anake Ratu Ngastina telu-telune cacat. Gandeng Raden Destrarastra wuta, mula ora dadi ratu. Sing madeg ratu Raden Pandu. Jejuluke Prabu Pandudewanata. Prabu Pandudewanata duwe anak 5 lanang kabeh, mula dijenengi Pandhawa. Sing kalebu Pandhawa yaiku Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Raden Destrarastra duwe garwa jenenge Dewi Gendari lan duwe anak 100 dijenengi Kurawa. Tegese Kurawa cacah 100, lanange 99 lan wadon siji jenenge Dewi Dursilawati. Pembarepe jenenge Raden Jaka Pitana. Nomor 2 Raden Dusasana. Nomor 3 Raden Kartamarma. Raden Durmagati, Raden Citraraksa lan Raden Citraksi. Prabu Pandudewanata mati nalika Pandhawa isih cilik-cilik. Mula Keprabon Ngastina banjur dipasrahake marang Adipati Destrarastra minangka Prabu Wakil. Sang Prabu Wakil banjur wisuda Raden Jaka Pitana dadi Ratu Ngastina. Jejeluke Prabu Duryudana. Nalika Pandhawa wis gedhe, Raden Puntadewa wis dadi ratu ing Ngamarta. Sanajan wis dadi ratu, Prabu Puntadewa tetep njaluk baline keraton Ngastina. Para Kurawa ora ngulungake. Pungkasane dadi perang gedhe kang diarani Perang Bharatayuda. Perang rebutan warisan jalaran padha murkane. Prabu Duryudana murka ora gelem balekake negara Ngastina sanajan mung dijaluk separo negara. Prabu Puntadewa ya murka. Wis duwe negara isih kemelikan njaluk negara warisan. Pungkasane perang Bharatayuda. Para Kurawa mati kabeh.
Sedulur tunggal embah, Kurawa lan Pandhawa ora kena kanggo tuladha. Jalaran paten-patenan mung amarga rebutan warisan. Kamangka jeneng sedulur mono kudu rukun. Kaya unen-unen kuno, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Nah, kepriye putra-putri wis padha mangerteni isine crita wayang Baratayuda? Kanggo luwih mangerteni isine crita wayang, putra-putri bisa mangsuli maca critane maneh. Yen wis padha mangerteni, ayo putra-putri padha mangsuli pitakon-pitakon ing halaman 12. Nomor 1 nganti nomor 10. Lan aja lali diwangsuli kanthi bener. Matur nuwun lan tetep semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.